Teruske karo Angel. Kepati Bu Gepeng. Aku pengen anu Mas. Cepenang ngonane nene. Diterusin aku ya Mas. Mbak Uci entekno. Nano. Engko persiapan nembang sing teruse Mbak Buci karo Mbak Gepeng jumeneng. Ya.
maosake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk. Ngono ya heeh. Wah, awake dhewe dina kalungguhan iki ketiban sampur ditimbali warga gedhe ana ing SMK Pegri 1 wingi. Ngono niat hajate, niat kajate sing cetha iki minangka dadi rutinitas ana ing SMK Pegri 1 wingi. Ngono rutinitas 2 tahunan lah mula kang kaya mengkono iki gilirane awake dhewe ditimbali mrene. Ngono merga wiwit jaman semono nduk SMK PGRI SMK PGRI 1 Wlingi Blitar kuwi berdiri sejak tahun 1987. Ngono didirikan oleh almarhum Bapak Hartoyo dan BPK utawa Bapak Dr. Randes Bambang Setiono STMPD sing saiki menjabat sebagai kepala sekolah ana ing SMK PGRI 1 Wlingi Blitar. Ngono dene SMK PGRI 1 Wlingi Blitar kene iki mempunyai 8 jurusan, Nduk. Kok 8 jurusan? Mergo SMK kuwi lak kejuruan. Dadi sing diutamakake iki prakteke daripada teorine. Wong ngono. Dene 8 jurusan kuwi mau termasuk jurusan permesinan, jurusan otomotif, jurusan alat berat, listrik utawa teknik listrik, komputer jaringan, jurusan rekayasa perangkat lunak, jurusan desain grafis lan teknik kecantikan. Wah, hebat banget ya Oyong. Iya no. Malah kepara prestasine iki kena diandalake kok, Nduk. Senajan swasta ning banget bonafit turta bisa dipercaya yen to kelulusan saka SMK Pegri 1 Wlingi Blitar kene iki bener-bener bisa meneruskan ngono wujude prestasi-prestasi yang lebih tinggi ke jenjang yang lebih dhuwur. Ketitik saka prestasi SMK Pegri 1 Wlingi kene sepisan termasuk juara 1 Jawa Timur LKS utawa lomba kompetensi siswa. Iya. Ing bidang meteorologi termasuk juara 2 Jatim LKS bidang cabling dan masih banyak lagi juara yang lain. Ono ing SMK PGRI 1 saat ini sudah hampir penuh kuotanya ya kuwi 700. Kuwi sing lagi viral. Lulusan ono ing PGRI 1 wingi kuwi siap dicarikan peluang kerja seperti di tambang batu bara, bagian operator alat berat. Sing angka 3 bekerja di Jepang setiap tahun berangkat KRG LBH 40 orang, Nduk. Ngono. Sing angka 4 ya kuwi berangkat neng pekerjaan sebelum lulus utawa keluarnya ijazah. Ngono. Tahun iki kurang lebih 150 siswa SMK Pegri memiliki 2 kampus utawa 2 sekolahan. Mula mohon doa semua SMK Pegri Wlingi terus jaya dipercaya oleh masyarakat sehingga Wlingi dan sekitarnya selalu diberi kesehatan dan keselamatan. Mula pandonga pangestune para bapak para ibu ingkang sami rawuh muga-muga kanthi
2 tahunan diadakannya pagelaran yang bengi iki, terus diakhiri dening pangruwatan kali soing sambe kala Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah lan karyawan-karyawati sekabehane mudune ning para siswa, para wali murid, wali kelas dan sebagainya pinayung ana kawilujengan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kali soing sambe kala sehat jiwa raga panjang umur, lancar rezekine. Amin, Allahumma amin. Ngono, ayo, ya syukur ya Dadi awake dhewe marem, sing tak maremi meneh iki ya senajan ana ing PGRI 1 Wlingi Blitar kuwi akeh jurusan-jurusan ning sing tak seneng iki siji nduk senajan ora ana jurusan sing formal utawa resmi nyatane